Bi, si eling ro aku ra. Mumpung petok aku arep tekok. 996 iki bahasa Inggrisnya apa? Sik, nek kowe pengen takok karo aku ya. Iya, Oh sik, sing sabar. ndang to, gek arep nyapo neh to. Pakar bahasa Inggris akan meletakkan HP dengan baik dan benar sik. Santai le, relax le. Iya, Nduk. Jim. Lah kok Jimmy arep nyapo? Nah, wis. 996 ya. Iya. 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung jadi nenen sik. Nenen sik. Lah nyapo koyok bingung ngono. Nenen sik lek, nenen. Astagfirullahaladzim. Ini parah ini.